Lama tidak ngevlog, Kang. Iya, iki suwe gak ngevlog iki. Gak nggawe konten. Iki opan-opane penuh dengan makan. Ono suket gajah. Daun mentoro. Daun waru. Daun waru iki. Ini sing iki mbuh godhong apa iki? Wae korve kandang ya, Kang. Iya. Kandangnya ruweket. Kita cek. Sorry guys, wis penuh bareng. Penuh guys, pisan. Wae ngresiki. Godhong apa kuwi, Kang? Kuwi godhong mahoni. Godhong waru mbuh bebes ae. Godhong waru sing disenengi wedhus apa, Kang? Rambanane, Kang. Sing disenengi sing nomor 1 godhong mentoro. Ngono kuwi wedhus weneng, terus kelorone godhong waru. Kuwi godhong waru kuwi diincepne pange urip. Terus sing ketelu godhong nangka, Kang. Ngono, Kang, ya, godhong nangka iki wedhus ya seneng. Terus sing kepapat, Kang, iki godhong pelem sing sik muda kuwi seneng dus ya kan. Sing kelima, Kang. Godhong gedang. Dus ya seneng. Sing keenem, Kang, yo kowe godhong-godhong nang pager sing lorong-lorong ngene iki. Ngono, Kang. Seneng anakane ini kaya sambukan, kaya godhong-godhong ini iki. Niki ya seneng. Ngono, Kang, iya. Terus sing kepitu apa, Kang? Sing kepitu suket gajah. Tapi sing sih muda. Ngono, Kang, iya. Pokoke dhewe senengane sing masih muda-muda. Ngono, Kang, iya. Nek golek-golek rambanan golek sing muda. Terus sing ke-8 apa, Kang? Sing ke-8 godhong telo. Bebes ya dong telo. Nah, kuwi. Engke enak kok. Sik yo iki godhong telo niku. Godhong telo. Iki godhong telo. Wis, Kang. Wis ning kene, Kang, godhong telone. Mbuh ning ndi ya. Godhong telo. Terus sing ke-9 apa, Kang? Sing ke-9 godhong ates tapi sing garing. Iki bebesayan. Terus ngono, Kang, ya. Godhong ates sing wis garing. Terus sing ke-10 apa, Kang? Sing ke-10 ki berbagai macam buahan ki itu seneng. Ngono, Kang, ya. Kulit jeruk, terus gedang. Kuwi seneng. Ngono, Kang, ya. Sing ke-10 kuwi. Genep 11 ya, sing 11 apa, Kang? Sing ke-11 sih sing gurih-gurih wedhus sih seneng. Contohnya, Kang, kerupuk, tempe goreng, kuwi enak nang video sebelumnya. Kerupuk, tempe, pokoke sing gurih asin nih. Nah, wis seneng. Ngono, Kang, ya. Wis ngono ya. Nggih.
buku basa iki godhong waru.